Grogol. Mboten napa-napa lho. Kula nggih belajar. Gubuk Asmara
Pinara Ibu, keluarga besar dari Grogol, monggo. Awe tamiyen tumeka saiki aku pokae kepatrito wayah wengi nganti kakatrino Pak Dejo Pak Dejo kaya gedhi seleh kene ngono Pak Dejo. Ini duitku 100 nih ada lagunya ini Mas. Pripun? Miyak suasana sing sumuk. Nggih. Imbang ono katresnanku. Imbang ono katresnanku. MC ini gen duwe gawean. Aduh. Saben dina mung ngalamun merwakane mawon. Oh nggih. Niki ditelas riyen nggih Pak De? Telas kenging nggih, Telas riyen. Nggih bar niku mengke terus imbang ono katresnan. Nggih, siap. Atur sembah nuwun nggih Pak De. Niki lagi DP nggih Mbah. Mangke angsorane nyusul. Oh tenang wae Mbak Dewi. Pokoknya nek kene iki ora usah kuwatir, apalagi ini Pak Dejo. Monggo Mbak Wi. Nggih sampun katur nggih Ibu. Iki duet kok. Ora dhewe ya, Mas Agus duit monggo Mas Agus. Ora apal kae. Mas Angsa. Pak Dejo. Monggo Pak Dejo. Dan dulur-dulur semuanya monggo. Ayo Pak Dejo. Monggo. Masuk. Nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari yen sira kang bisa nambani Pak Dejo Pak Kijo ora gelem kok ora gelem nyawer entek ya
Dereng. Lagune meleh niki. Napa meleh? Napa Bu? Oh, semu ditagih neh, Mas. Oh nggih. Suwe ora ketemu. Iya. Aja sepan wong kaku.
Nggih. Iki Mbak Manten ngersake alun-alun Nganjuk. Alun-alun Nganjuk. Lebihnya Oh. ya kene ati-ati kabare. Ora mung itu ning bisa jadi siramu satu. Mbak emang matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Penyemangat. Lagu kedanan Pakde Ijo.